Aku ape akal-akalan gawe omelet cah dadi iki lomboke tak irisin dhisik iki to mane-mane iki nek lombok papat ngene dadi rada alem ngono barno aku nganggone mie sedap cah dadi iki seasoninge bumbu-bumbune mie sedap tak cemplungke dhisik nek mangkok ngono dadi yo enek sik nganggo bumbune tok dadi ana sik nganggo kabel aku kabeh ngene iki tak kanggokke ngene iki barno tak kei indok siji soalnya aku iki mine mek gawe separo tok cah udu mie utuh siji ora dadi mek gawe separo tok aku samar kuwar kene cah dadi mine iki wis tak godhog barno tak cemplungke terus tak udek-udek ngene iki lho cah nah barno iki wis ramuan terus tak goreng ngene iki aja lali iki tak rata-ratake ngene iki soalnya bene gak jenggul ngono. Jane iki mathuke mau nggawa teplon cah tadi iki wis kadung ya wis akhirnya ngene iki wae. Dadi pancen gorenge rada suwi ngene iki. Lah iki wis mateng terus barno iki aku wis siap ape madiang. Nah, aja lali madiang. Ayo padha madak kabeh tapi ya nggawa sego dhewe-dhewe, nggawa jangan dhewe-dhewe. Soalnya aku mek ndek iki tok asli enak banget iki. Wow, mantep. Dadi lek aku senenge jerone isih rada-rada teles ngono cah. Ora garing ngono kae lek mbek garing-garing ngono kae kaya keripik ngono kae uduk. Lah aku sik jerone rada teles ngono kae. Nah, iki asli enak tenan jebule cah, gawe ngene iki kayak iki nglawuhi tok. Oh iya cah, aku meh kok iki jane mitos iki lek jare wong biyen iki lek madang kok tangan ngene iki barno nek wis rampung aja wisa dhisik tangane terus disap-sapke ndek sikil sampai tekan dengkul ngono jare ben digemateni mara tuwa. Piye cah-cah sik wis do rabi kuwi lho piye? Kok ora tenan ora ngene iki?